Ndi ono? Dolen cak. Dolen ae. Iki nang BS pun kersane. Ya wes tak TV. Arek mangkat rene. Apa? TV-an. Wes kok aja rame-rame. Yang putih berita corona tok iki. Tuh, pancet ae. Wes David ae aku. David. Si Pak De. David. Oh, iki lho apa sih? Cek main iki yo Pak De. Iki lho TV-ne kok isine berita tok yang ngene iki. Sampeyan pengin isine nopo? Wis awan-awan ini iki akeh dangdutan lho TV. Wis di-ban paling. Rumangsamu Mobile Legend. Wis sampeyan nonton sak onoe lho. Ya wis tak wifi ae aku nak warunge bojo. Ini HP nih. Mbak tak mangan bojo. Hancuk. Oh, apa? Nonton Pak De. Oh, arek kok mayak. Tak sentil gila bongkon kok. Wih, prima dua pri. Kita lah, cek apa iki yo? Lah iku cok apa STS ngeluar barang iki. Tahu bro, penting. Cuk, tolong cuk. Sini cuk. Loh ya cuk. Loh, apa cok? Kenapa cuk? Punten. Iki yo cuk, wah iki kok mati cuk. Kau bener-bener double miso-miso gini. Ora turu ah. Apa tadi cak? Cak. Apa kok miso-miso? Iki yo apa cak? Apa apa? Iki main Mobile Legend. Mobile Legend ah. Kan dewe Mobile Legend iki. Ayo aku malah main rek aku rek. Yo bandengane anakku iki. Kok murah-murah enakan? Cak, emang itu dia anak? Iya. Aku rapi yo. Tes ngelot barang yo. Lah yo. Boleh kuara. Anjing. Jawa ini. Aku mungkin. Coba belum coba. Coba ya.